Ya pokok tagihan wis hul sak oleh wis kono. Engko lek anjene jarene gak ono pekson wis pokok tagihan wis sak oleh. Lah mbok, lah nang dulure kok sampe koyo ngono sih? Kon iku gelem dhuwit apa gak sih hul? Ya gelem, Mbok. Lah iya cung wis tagihan sak oleh-oleh wis. Lek anjene gak oleh wis meja kursine boro-bono wis gak apa-apa. Aduh. Lek bekak kasih ajur, Mbok. Terus aku ndek urus ya opo? Sholatu wa salamu wa ala toha rasulillah Sholatu wa salamu wa ala yasin habibillah Sholatu wa salamu wa ala yasin habibillah Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku ansor, Mbak Fatayat. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Kak dulinan ta kono omah? Gak sih mbak, aku tak latihan dhisik. Menawa rikala kok gelet maneh kok. Lah latihan apa kaya iso-iso kon iku? Lah sapa sing belajari ngono iku? Ya belajar dhewe ta mbok, wong aku iki mandiri. Lo. Ya ora kena ngawur ta, Nak. Jenenge wong belajar silat, belajar bela diri, iku kudu duwe guru. Aja syukur ngawur sak karepmu dhewe. Lah apa sih mbok, lek aku belajar dhewe salah ta? Ya salah nemen ta anakku. Jenenge wong belajar silat karo bela diri kudu duwe guru, Nak. Soale engko lek kon iso dhewe, suwe-suwe kon iso ngene-ngene kon gawe gelut di dalan-dalan. Contone siji ya, Nak. Lah wong sing duwe guru gedhe kadang sik dulinan gelut-gelutan di dalan nyegati wong diantemi di dalan. Lah apa maneh kon sing gak duwe guru kaya ngene iki? Oh, mosok sapi dari situ katut pisan genarutan. Ya apa cari? Mulya ngono. Wong mari sahur tadi turu maneh. Bab wis gak tak gugah. Lah masih aku lek poso. Lek digawe turu tok ngono masih poso setahun ya kuat. Lo kate nandi, Cuk? Kate nang omahe ceper, mbok. Lari kono opo? Ngrijiki rapen iki lho, Nak. Anu lik nurono omah ta le ibumu. Lah ibu ya ana di omah, mbok. Sing ngemiki Adam ambek bapak. Loh, mosok Bakri sik nyusule. Kok asih wedi gak omah ambek anake. Bapak ya mimik wedang kopi, mbok. Ya lek Adam mimik susu. Tak kira Bakri ku melok ngempeng, Nak. Lah iya, Bakri ku gak poso ta ya apa kok ngombe kopi barang iku, Cung? Ya poso, mbok. Saking kate nutukno karene sahur. Ya gak umum le, lah ndek ndi sahur iku kok sampe padang kon iku.
Kak iku nang ceper iku lho katene ora opo genae nak. Ya dulinan, Mbok. Ojo rono we cung, mbok nisik kumat-kumaten nak. Kon lho kok melok diuntal mujur. Siring muring ojo rono we dulino dhewe ae karuan mulya nak. Kumat-kumatan ya opo sih, Mbok? Koyoke wonge ya waras. Ya kumat-kumaten le setengah gendeng wong iku. Wong iku lek sampe konangan wong kampung nang dibelok le. Kowe tak lawis nuruto aku mulya nak. Dosa kene, Mbok, cak ceper. Salah sik cilik, mbokne wis mengu. Lan mulane iku cung, wong iku gak kene ana kuping, nyokotan kuping biasae. Tak deloke wis, Mbok, aku penasaran. Ojo lho le. Lho ya apa arek iku? Makane gak kene ana kuping diuntal kupinge arek iku. Biasae manganan kuping mina iku. Swadya, lah terus aku kudu belajar nang sapa, Mbok? Lah kon kok bingung-bingung sih nak, lawong kakangmu iku pencakan ya pintere gak lumrah. Lah rumaksamu aku dhewe iki gak iso ta? Loh, iso ta cacak, Mbok? Ya iso. Sapa sing belajari, Mbok? Ya aku ambek bapakmu biyen. Lek ngono aku ya urung ono saiki, Mbok. Duh, kok aneh-aneh ae. Ya wis ayo, ana buriku. Yo. Ini ya nak. Loh, sikil mundur ngene iki ya, kuda-kudae kudu pas. Ngene. Ya, Iki. Mbok. Terus tangane ngene. Terus langsung ngene. Loh, nak, tangane ngene, loh maju. Maju ngene iki nangkis, nak. Terus mundur sepok. Loh. No, terus maju maneh ngene, nak. Jotos ngene maneh, nak. Jotos ngene maneh, nak. Maju mari. Iku sik bukaan siji. Lek sing keloro ya apa, Mbok? Lah, lek sing keloro ngene ngadep rono ayo. Ya, Mbok. Ya apa iki, Mbok? Ladingmu iku lho delen dhisik. Ya, Mbok. Lek belajar iku sing genah sandale dicoplok. Mbok. Nah, wasno mbokne ya. Ya. Sikile ku ngene. Langsung diangkat ngene, Nak. Nah, ngene iki lho tangan iku ngene, Nak ya. Nah, duduk nang ngidul ini, Nak. Yantem nang ngalor, Nak. Oke. Tuh, balik rono, Nak. Set. Balik maneh mengarep, Nak. Iku lho. Nah, iki sempok ngiwo, Nak. Tuh. Ini Nak sikile ya. Terus diputer ngene, Nak ya. Nah, ngene maneh, Nak. Lho. Rono, entek maneh. Ngono. Bukaan iku ana akeh, Nak. Jangkae pencak iku ya akeh. Jarang-jarang Mas yo akeh pendekar iku iso, Nak, lek pencak lawas. Wis penggawean dino iki wis beres. Waktune golek penggawean liya. Oke. Loh, dari kok iku lha apa, Kang? Ndek kono iku. Yo salin. Lah mosok ngene iki gejek, Dik. Lah ngene ku wae mbok salin iki nih ta, Kang. Lek ro tangga-tangga sangane aku ta sing ngongkon gak genah iku. Ya apa iku lho? Wong omahe dulure sedege jujukan gak genah. Ya wong padha-padha ora genahe kok nyocot. Wong awake dhewe wong telu lho kerja sama. Aku gimun kon. Lah masih ngono ya ora kena omahku ta sing gawe jujukan. Mbok salin-salin ndek karangan ta ndek endi ngono lho cek gak ketara. Ya apa pikirane iku lho? Duh, mbok ora nyocot, Dik. Bare, nek orang kaya seperti saya ini, ya ora pantes ta salin di karangan. Kalau dikromet temu ya apa? Brondong. Jenenge repot, musuh wong njaluk menange dhewe. Wis kene saiki bagianku ndi? Salah omah-omahku gawe salin, gawe gak kena kene bagianku. Lah bagian opo? Wong mbok ya ora duduman warisan. Wis saiki ora usah kakek alasan, kene duweke. Duwe apa? Ya bagi aku. Duit emang itu digombol gimun kabeh. Sing kena ora sambroi ndi Aku duweke. dinemek 100.000 men tak bentuk bako. Tak laporno Pak RT lho Riko. Laporno gimun nek dihukum. Wis gak mungkin akeh ngadeko kene-kene. Lah mosok duwe sakmono kae kate go gimun kabeh kene ngadeko.
Ade ngadeko. Loh, wong tak sampel kandhane nek percaya. Nah, Duwike iku lho ndi? lho, kok plorotno. Lah duwike endi? Sak dulur. Opo ae murmu suwah barang rek. Duwike. Kandhane duwike ku digondol gimun kabeh. Aku dinae mek 100. Gimun gawa dhuwit 5.900.000. Lho gak percaya aku. Lho, kandhane kok ora percaya. Lah iki isi rambut kabel-kabel tok iku. Lah terus nek gak mau duit kan jojo kene, nek gak mau duit yang mulia kono lho. Iki kate mulai lah bener sih wong awake dhewe kerja sama. Lah kerja sama apane sih wong aku gak oleh apa-apa. Sing nduk untung lho mek kono tok. Jenenge kudu kerja sama. Ya wis kan mulia kono lho lek gak apa-apane ae kok. Iki kate mulai aku, tak aja lali lho, tong bajile ku sore. Takjil ku tong bajil. Kok angel temen sih, Mbok? Duh ya konae sing kurang titen Wasno ta iki, Wasno. Drono ndek kono. Ya, Mbok. Ini, iki memburi ngene ya, Nak. Ngene, iki ngene, Nak. Lho, iki kepang nang ngene, Nak. Terus ngene, Nak. Saya mau memburi, Nak. Ngarep mana, Nak? Nah, ini iki jenenge jangka siji ya nyoba. Gak iso, Mbok lali. Ngene. Duh, kok becik temen arek saiki rek. Ini. Loh. Ora aru ngene. Tangane teko kene tes. Yo, tes ngene diunyekno ngene nah lho. Antem ngene. Ini. Sepak memburi nah. Lu balik mengarep. Ini maju mari. Mosok ngono ae sih gak iso jangka siji. Loh, wis dicolno dari kok, Mbok. Ya, col. Lah rumangsamu aku iki dikurungi ta ya apa? Lah iya, langitmu Mbok iki pitik ta, Kul. Yo gak ngono nih Capir. Jere mah mbok Mina kumat ambek dibelok. Lho. Lah sing ngomong kaya ngono iku sapa nak kon? Kan aja ngengki omong lho, Kul. Langitmu Mbok kuwi ngene ta, kok dibelok barang. Aku kok kudu wong tuwek ngono ora percaya Capir. Lah sing ngomong wong tuwek i. Sapa nak sing ngomong kaya ngono? Sapa, Kul, sing ngomong nang Mbok? Iki lho siapa pisan? Duh opo ae gak ilok. Jere mbok Marlena, Mbok. Jere iku Riko kumat ambek dibelok. Anjene gak penet lek Marlena iki. Kok iso arek cilik ya dikandani kaya ngono iku barang. Kok kebacut temen kondok. Wis ya, Mbok, saiki aja digandoli aku. Kesabaranku lek saiki wis entek, Mbok. Tak petalane ndase boleh Riko iku. Saiki ngono poso nak, gak ilok nglakoni kaya ngono iku dosa. Bah wis, tak mokel aku saiki, Mbok. Riko wancane kumat temenan ta, Mbok? Ya ora nak. Lah aku iki lho kumat apa, wong aku iki ya waras. Tak sudul lho kon, Kul. Lek ndelokno mbokku kumat-kumaten. Wis salah nak, ora usah emosi. Wis kene. Kene Kul, toko lungguh nak. Kene. Wis kene. Gamane dideleh, gak ilok. Poso-poso iku gak ilok nak, ngomong sing aneh-aneh utawa nglarak wong ya. Karuan ana omah dulinan. Kene nak. Kon iki mah diomongi akeh-akeh ta nang Mbok Marlena. Oke, Mbok. Lah jere mbok Marlena, Mbok, kupinge wong tengah iki mari Riko cokoti. Astagfirullahaladzim. Kok kebacut temen kona Marlena. Lah iki nang arek cilik ngomongi kaya ngene. Lah endahe nang wong gedhe nang wong tuwek. Lah kaya apa jenengku didu ambek wong-wong iki. Kon ojo percaya ya nak. Mbok iki ora apa-apa, mbok iki ya ora edan, mbok ora stres nak. Gak enek dijarno. Aduh apa ae kon iki sik cilik ya nak, wis aja kakean pola. Engko lek larak-larakan malih salin perkarane tambah dawa. Wis kon karuan anteng ngono ndek omah ya. Kon iku kate nagi barikne. Dolin, Mbok. Oh ya gak apa-apa lek dolen budal apa kok aja sampe rono lho ya. Iya, Mbok. Ya wis. Cukup lho kuwi. Heeh. Ayo Capir.
Ayo. Hati lo, ojo caring-caring kok aku golek iki gak ewo. Iya, Mbok. Kok nemen kondo nah aku Marlena teka-tekamu nduk kondo-kondo nang wong koyo ngono. Padahal salahku ya ora sepiro nduk. Ya Allah, kok becik temen. Sampeyan lah apa mbok nang omahe Pak Lurah? Ngurusi surate tanah iki lho nak. Tanah apa? Ya Tegal iku lho katene tak tol. Terno mulih ae aku, Cung. Lho, aku katanya njaluk suken mbok nang dhuwur kono. Oh ya apa kon dikokon ngeterno wong tuwek kok gopono ae kon iki. Ayo apa mbok? Kok tak tukokno lengone le. Lengo apa sih mbok bensin ah? Iya. Akeh iki tapi bensinku mbok. Oh iya wis lek ngono. Oh ya. Cek kene yo. Ya wis. Oh ya apa kon kuhul. Aku kok gak gopo mbok. Tak terno lek Riko ae. Iya wis, Cung, gak apa-apa aku tak mudhun ndek kene. Tapi engko lek awakmu teko ngarit, tolong jalukno dhuwit ya ndek ndek Bik Mina tagino. Engko lek oleh, tak tukokno lek rokok di Samsu ae, Cung. Gak mbok. Dungaren ngono Riko kok ora njupuk dhewe nang mbok Minah. Kok kate mborono. Ya pokok tagihan wis hul sak oleh wis kono. Engko lek anjene jarene gak ono pakson wis pokok tagihan wis sak oleh. Lah mbok. Lah nang dulure kok sampe koyo ngono sih? Kon iku gelem dhuwit apa gak sih, Hul? Ya gelem mbok. Lah iya, Cung, wis tagihin sak oleh-oleh wis. Lek anjene gak oleh wis meja kursine boro-bono wis gak apa-apa. Aduh. Lek bekak kasih ajur mbok. Terus aku ndek urus ya opo? Aduh, apa jare aku Hul lek kon diurus, Hul. Lek perlu lek anjene barang iku manggano cacatono wis wonge gak apa-apa lek mari ngejo rumahe. Ngono lho, pokoke kudu ana duwike. Gak mbok. Genahe piro no duwe Riko ndek mbok Minah kok sampe koyo ngono? Ya gak akeh, Cung. Mek 300.000. Bayu. Duit 300.000 kate nyacati wong. Cara ana apa-apa mbok? Gawe bayar dendane lho ora cukup mbok 300.000 iku. Aduh, Hul, wis aku pokoke gak mau tahu, Hul wis. Aku karuan bayar denda juta-jutaan, Hul, timbangane dhuwitku 300.000 dipangan wong iku. Wis tagihen wis nak apa jare aku. Engko lengone sepedamu tak beki. Ya wis mbok, gampang apa jare engko? Aku saiki kate njoko suket. Ya wis nak, lek ngono hati-hati lek ngono njukuk suket ya. Ya mbok. Ya wis aku tak mlaku ae wis. Duk, Ti. Adene mang dulinan rene ta? Ora ketok blas sih aku. Aduh, lah nglayap nandi ae, poso-poso ngene iki lho kok nang kali lho, Nduk, usume banjir. Ya gak kira tambok, lah wong ceper iku lho arek gedhe wisan. Bareng ya cekne wis dolen-dolen kono cek keslemur posone. Bareng Riko lho kok seragaman koyo ngono kate nandi. Oh, lah wong arek memelih gak lumrah kan iku. Lek aku gawe iki ngono, Nduk, kate nang ibu-ibu muslimatan di kulon kono lho, aku ada undangan wingi, rutinan. Iya lah, Mbok. Dungaren Riko melok ngono-ngono iku lho, wong biasa ya ora tahu blas.
Yo melok ae nduk lutung timbangane ana omah. Ambek ya seneng nek ndelok wong-wong runcang-runcung nggo berkat ngono iku lho ah mari kepingin. Lah iya ah. Rika melok ngono-ngono iku saya ngono karepe, Mbok. Lah kok iso melok muslimatan arep-arep berkat iku lho. Yo lutung bombone weci utawa apem ngono lho karepku iki. Sakjane niati wong ngono-ngono iku ya golek pahala, Mbok, golek barokah poso-poso, ora Lah golek iya. berkat. Iya, lah kan aku ya oleh dobel-dobel nduk, sik oleh pahala, sik oleh berkat. Lah lutung sik kena ge nyambung buku engko sore. Riko iki, Mbok. Sik ta saiki kon iku lho dodolan opo ae, tak wasno kok pepek temen ndek ngarep ika. Lah lek aku saiki sembarang tak dol, Mbok, pokok dadi dhuwit. Lah mari iki masih lambene tangga-tangga sing akan cocot ya tak dolek payu. Oh, ya wis, bener lek kon dodolan kaya ngono iku. Masih aku mari ki ya ngono nduk, lek ana wong pinter-pinter omong adu kene, adu kono, adu kono. Yo, tak dol ae. Wong payune ya larang kok. Lah iya, Mbok. Aku lho kok jan heran nang wong kene iku. Ana wong dodol kaya ngene, tiru dodol ngene. Ana wong dodol ngono, melok dodol ngono. Melok ana wong gantung lho gak tiru gantung. Yo, ngaku suara kageti. Lek wong kene iki jan macem-macem wernane. Ana dodol ngene ya melo jenenge wong anut grup yo. Lek aku ngono doh. Lah kaya kon barang iku deloken. Semangka-semangka putih kon irisi ae, mbok golek sing abang. Loh, ojo ngenyek riko, Mbok. Lah iki masih rupane putih ini ancene semongko albino. Masih ngono ya legi ta iki. Lah wong ate tuku sing larang-larang, Mbok. Wong sak kap ini regane mek 3.000. Ya nututno ta iku nang batine. Oh, ancene iya nak, wong saiki ku ancene sembarang larang. Ya aja kok kene anak, lah wong gula bubuk iku ae lu mundak kabeh. Longo-longo ya mundak lah mendahe sing musiman kaya ngene iki. Oh iya wis, aku tak nutupno goleki adikmu sik saken. Wegahku lah kok nang kali ku ceblungan. Bari niriko iku, Mbok. Lah wong arek wis gedhe ngono ya digoleki ae. Sik suwe lek ya kon, magribe iki. Wis luwe aku. Beduk ae dorong takon magrib. Barikne lek gak niat poso iku aja poso. Ya bukannya gak niat kon. Cacing dek weteng iki lho, rasane padha cerik-cerik kabeh. Ya dudu cacinge, tapi coronge sing garai gak kuat poso. Kale lambeku gak tau salah apa-apa sih Kul. Kok kon dilokno ae. Winginane coper. Saiki corong. Mben apa maneh, dandang, apa Magicom. Terlalu api jane lek coper wingi. Jane iku tempat pembuangan sampah. Kon jerene poso Kul. Tapi kon yo ngono dilokno kancane tok. Batal lho posomu. Jarene sopo batal? Yo lek mangan ambek ngombe. Dombo Kul. Wegah dina ambek awakmu. Jangan sing nyadakene antuk mulai mang. Yo aja ngono aja per. Guyon-guyon. Dombo, kon iki poso-poso nggodho ae. Tak emut dasmu konku. Diemot, yo klomo. Au. Ngono ku dicampur apa ae situ? Ya sembarang takin, ya ana semongko, buah naga, ana jeline, terus ana nata de kokone barang, mayones. Langitmu gak akeh ta bandane ngene iki. Mari ne iku lho Le, kon tuku yamene iku lho gak poso ta? Ora poso saiki to. Lek masalah poso ya gampang, meneh ya kenek. Anjene angel anak yakum iki. Ngono ku kon mambingi trawe Le. Ya trawe tante. Wong aku saiki ya jadwale Bilal. Lah iya Le, lah ngono iku lho kok gak izin. Sale wis gak poso trawe. Bilal pisan. Wes aja ngecemes ae. Bare iku to. Lek dodol es iku campuran bote. Tak jamin rasane jojis dan enak. Langgitmu aku iki dodol jeneng takin kok dicampurin bote barang iku. Ya gak apa-apa lah. Cek ini ada varian baru. Cek ini mantap. Kon iki lele. Dumane dodolan bote, wong dodol salad karepe kon kei bote.
Sing gak cocok-cocok dilebokno ae. Apa iku lho padane pandri ae kan iku. Ya mesti lah tuh, wong ya anake. Tambah Riko persis Mas Roni. Tak buat janplek nih lho wis. Ya mestine takin mirip. Lah wong ngancene Roni ku ponakanku. Anake apa kok si ini ku sih? Lah iya. Wis akeh seleken. Jeline aja akeh-akeh. Buah-buahane sing akeh. Engko tak campure mboten nek omah. Lah didelok ta lah iki solikin puyer. Salad rego 3.000. Isine lebu atok kaya ngene. Ndek ndi ana lek gak ndek dapure Bunda Miske he. Kon niku lah kon ya aneh-aneh salad dicampuri mbota-mbotre ae. Anggitmu bedel ta iki. Kok Iki lho tambah ono. Sing abang ono bintik-bintik ireng iki lho. Tambah ono nek ku sing akeh tapi. lah masih gak kon-kon ya lah kate tak tambah ikin. Wong ancene kurang lah delok ana iki. Tapi aku ndelok abang-abang iku curiga tuh. Lo kok mboting kok iku disumbo. Aduh, kok sing mbota-mbote rek. Sinten ana tak jono susu. Yo, cepetan. Mbota-mbote deloken sampe aku sampe buta iki. Tolongin. Yo, kowe.